Kita kasih spesial. Terima kasih. Ora ono rong taun kono dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Seperti ini. Jarene kasus ngono, jarene kasus ini ning ra ono nyatane. Dadi korban ambisi ora utari. Dadi lawan politik reformis palsu. Nadyan cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Nganti kucing, nganti asu. LSM apa partai, ormas apa mau RT, sing penting tumindake. Kelingan walimu, sing prasaja. Apa iki? Aku mau ngayomi jagat raya. Aku akeh sing rekoso karanya sing wis lila dadi korban. Bisa gamrono mrene mergo belani rakyatku sing dianggap ra penting lantas disingkirake. Setia nada untuk Alta. Ella Angrelia.
bosku.